Umurmu piro ta jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modele dipas-pasne ngono kuwi lho. Tekan-tekan. Umure piro? Aku 21. 21 tenan Iya. ora? Ndak, kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu, Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyo ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Akbar ki apa? Gemes ah. Kediri. Kediri ki gone kobar babal uruping geni brongot swasana mahanani geter gumuruh marengi sumebaring watak candala sak enggon anane mung pasulayan ngendi papan regecekan sikut-sikutan jegal-jegalan leloro sumebar gawe pepati donya kaya dindek larang sandang kang sarta pangan manungsa kelangan pegawean parandene jroning sengsara isih ana gegrombolaning manungsa kang pamer kekuatan rumangsa menangan ora neh lamun ora arik tatanan
Gus Ndara kula Nalendra ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna tiyang gesang wonten Madyapada menika nandur dhateng jangkah kumrembyah laku sing utama menapa laku sing nista yen pakartine luhur yen tumindake becik boten nalisir saking kautaman mesti manungsa meniku tansah antuk pangayoman saking Gusti kang murbeng jagat Pangeran Gusti sing ngecet Lombok niku sing tansah manggon tumanem wonten ati sanubarine wong kang ajeg anggenipun tumindak kabecikan tumumpang wonten lajering kautaman Ndara kula sinuwun ing Dwarawati pun Prabu Kresna ampun bingung penggalih ndika ampun susah pikir panjenengan monggo Ndara kula aturi paring dawuh wonten ing Semar Badranaya pamonge tanah Jawa menika sapantuk wahyuning Allah Yada milah mangolah ilmu bangkit mikat ora mangukut kukutaning jiwangga yen mangkono patut sinebut sebut wong sepuh lire sepuh sepihawa Kakang Semar ya Kakang ya mung Kakang Semar kang bisa ndak sambati Kakang Semar kang minangka pamonging tanah Jawa lan Prabu Kresna ya panjenenganing ingsun iki kang anyalirani Bathara Wisnu dewaning katentreman kang sarta karahayon pancene Kakang Semar lan Bathara Wisnu ndarbeni dharma kang kudu dilakoni rahne jagat sakmengko kahanane ora tentrem ingsun malah mundhut katrangan lan kalidamar marang Kakang Ismaya kepiye murih prayogane Kyai ya jagat ya dewa Bathara begegek ugeg-ugeg sadulita mel-mel lae
yen pancen dika menika mrehatenaken kahanan lan suasana wonten ing Madyapada menika mugi kawuningan Ndara jagat menika wonten alam padang wonten Madyapada menika upami minut jaman kelakone urip wonten ing jagat padang menika kapérang wonten 4 jaman. 4 jaman Kyai Semar. Nggih. Lah banjur 4 jaman kuwi mau jlentrehe kaya kepiye Kyai? Ingkang ngangka sepisan menika jaman emas utawi jaman kemasan. Kaping pindho menika jaman perak, angka 3 jaman tembaga lan sing pungkasan sinebut jaman wesi sinuwun. Lah yen jaman emas utawa jaman kemasan kuwi werdine lan titikane kepiye Kakang Semar? Titikane jaman emas niku kasusila isih utuh. Tata krama ya isih jangkep, kabeh manungsa isih ngestokake sabdaning Gusti. Isih akeh ulama kang sarta kiai sing sumanding marang kitab suci, ngoten. Isih akeh kawula sing percaya karo negara, akeh rakyat sing percaya marang pejabat. Mula ora neh ora mokal jaman emas wau menungsa mboten duwe rasa iri lan drengki lan jagat menika adoh saking bencana alam. Niku jaman emas. Anane mung ayem, tentrem lan bagya mulya. Lah yen maknane jaman perak kuwi kepiye Kakang Semar? Jaman perak niku uripe menungsa wonten ing jagat padang niku pun wiwit ketukulan dosa, ngoten. Menungsa wis wiwit wani goroh. Ing jaman perak wau tumindak Durjana durung pati cetha sabab adeking kabecikan isih sentosa. Nanging wiwit pincang sing jenenging adeking kautaman menika pun kena dados titikane menawi sampun ngampah kang sarta ngambah wonten ing jaman perak. Banjur sing diarani jaman tembaga kuwi jlentrehi kepiye Kyai? Jaman tembaga niku tumindak utama lan tumindak angkara. Wis piwulang suci digelar ing kono uga ana kawruh kadurakan kang jumedhul. Ketoke tumindak becik mundhak ning tumindak ala ya saya ndrebala. Niku wau watak lan titikane jaman tembaga, Ndara. Sing pungkasan jaman wesi. Jaman wesi iku werdine kepiye Kakang Ismaya? Jaman wesi niku tegese jaman pun bubrah, kan? Jagat iki wis kebegan dosa. Tata krama wis ora dienggo, kasusilan mung kandhek ana pocapan. Wong becik malah dicutik-cutik, wong ala malah do disubya-subya. Ana langgar dienggo digar, ana masjid dianggit-anggit, ana papan ibadah dijejamah, ana gereja lan pura jare dienggo apa? Mula polahe menungso ning jaman wesi niku kaya gabah den interi. Sing edan malah iso dandan-dandan, sing nyolong omahe magrong-magrong, sing nyopet
umure niku malah awet, ngoten. Bebasan ing ngarsa ngumbar swara, ing madya numpuk bondo, tut uri padha grogoti. Sing ngakune bagus, nyatane sane mung do kementhus, ora entong ora irus, nyatane do ora pecus, tur rakus, mula patrape niku do kaya wedhus, ngoten. Sing ngakune ayu nggih ngoten. Sing ngakune ayu niku do ora mutu, bengi-bengi malah do metu. Ha iki. Lambene digincu genit karo kemayu ning ngisor lampu. Pamriye ben payu, ra payu nganti mambu tubruk ngasu. Lah niki. Niku jenenge pun ngancik jaman wesi. Rasa gotong royong niku wis luntur. Sing digoleki mung kebutuhane golongane dhewe-dhewe. Wis ora peduli niku barang halal napa barang haram. Ngerti kuwi barang haram, ngerti waton butuh mesti digaglak. Nanging ndara kula Prabu Sri Bathara Kresna Gusti niku maha adil, ngaten. Jaman papat niki wau ibaratipun cakra manggilingan. Watone pejabat Sentana Praja kang sarta rakyat utawi kawula isih nggondheli piwulanging agama lan dasaring negara. Tak kira jagat menika saged tentrem adoh saking bilai. Rehne sak mengke pun jamane rebutan Raja Brana. Akeh wong sing kalimput melu-melu tumindak nista. Sakniki pun arang sentananing praja sing ambeke berbudi bawa leksana. Racake wis padha ranggatekke marang kawula cilik, rodaning penguripan kaya-kaya pun dindek. Agama mung dienggo tunggangan golek swara. Sinuwun, kula tak matur sekedhik nggih. Ya Kakang Semar, kudu kepiye murih prayogane? Ngaten. Dasaring bebrayan sing kudune dienggo sakniki niku pun dilalekke. Sepisan babakan panembah titah yen gesange nengenaken babakan panembah mesti saged milah lan milih endi tumindak sing utama lan pundi tumindak sing nista. Ora mung iku Kakang Semar, rasa kamanungsan uga mangkono. Merga derajate manungsa kabeh iku padha wewenang lan jejibahan, ora ana bedane. Kabeh kudu lumaku bebarengan, Kakang. Nggih. Salajengipun raos manunggal kang sarta tetunggalan. Nengenaken ing raos manunggal ngreksa marang utuing negari, lajeng sak banjuripun kulina liru pamanggih adhedhasar jumbuing raos utawi musyawarah. Lan ingkang pungkasan kedah adil dhateng sesami satimbang
antawasipun wewenang lan kewajiban kala wau Ndara. Mangkono Kyai. Nggih. Ngaosi dhateng sanes. Sejatosipun gampil kemawon kok. Upami gangsal perkawis wau saged digondheli kanthi kenceng, digoceki kanthi bener becik, menika kahanan bakale sae. Semar utawi Ismaya ingkang dados pamonging tanah Jawa, kula sampun nampi wewangsit Ndara. Wangsit mau wedare kaya kepiye? Mugi kawuningan bilih boten dangu malih jagat niki badhe padhang. Sing ruwet bakale udar, sing peteng bakale padhang. Nanging kedah angentosi tumuruning wiji ingkang sejati, ingkang ditedhakaken kelawan Gusti ingkang murbeng dumadi. Tumuruning wiji sejati. Nggih mila Ndara. Monggo sewang-sewangan laku. Paduka sinuwuning Ndarawati, paduka reksa para kawula, paduka ingkang kanthi bener becik. Asung banyu wong kang kasatan, menehi teken wong kang kalunyon. Kalian jejagi mbok menawi wonten musuh ingkang ngrabasing wonten negari paduka Praja Dwaraka. Lah banjur Kakang Semar kula badhe ngangklang jagat mapak tibaning wiji sejati.
jantung hatiku sira tresnaku pati nadyan nganti mati pecat nyawa aku kudu kelakon nadyan nganti mati pecat nyawamu ora yo dewa yo bathara lumahing bawana kureping ngakasa ora ana wong wadon kang kawawa njiret atiku kejaba mung sliramu wong ayu Dresanala Nimas Bendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane manuta pun kakang Dewa Srani ratu ing negara Tunggul Malaya sliramu ndak derekake lelumban parihing katresnan kekosok kang sari-sari wong manis wong ayu timbang ana brangtanipun kakang ora suwe mung sak mareman wae Yayi kekidong memanis kaya kumbang kang hamulat sekar kapengen ngisep madune mrengang swara harum yaya manten kang lagya karon se denira mamet prana marang Kusumaya sadalutan bisa nindra renggang kula inepyur pulut sayakti nyidam sarining tresna rungokno swara atiku kang nyidam
samsarining tresnamu wong ayu tresana lho wong wedok rambute ngandan-andan mripate blalak-blalak alise nanggal sepisan lambene tipis dhuwure lambe ana brengose tipis ndah neo nek dicokot iso muni mak iya sempurna nyenengkeh lanjut Dresana lho tambanana brantanipun Kakang Yayi manuta ndak emban aja ndak emban nyemot aja mung tansah lepo cahayu cah manis Dresana lho
mongko kanthening tumuwuh salami mong awas eling lukitaning alam tobat. Anakku bocah bagus, anakku bocah sikit, anakku wong Jentara Dewasrani. Ndak etung katon wis genep 3 dina iki. Kowe kok katon gembol perkara kang ora enteng ki janjane apa sing kok pikir janjane apa sing kok penggalih tonggir. Saka lekering netramu kang sarta jaiting wimbamu ana babakan kang kineker. Napa nggih Dewasrani mara gage matura mara diage sambata marang ibumu aku Bathari Durga pangusa dandang mangore ya nang ya Gus nuwun nggih Kanjeng Ibu pranyata leres dawuh jengandika Kanjeng Ibu Bathari Durga mbok bilih sakmenika kula wonten ingkang kula penggalih. Lah ya matura to matura. Sing kok pikirake iki janjane apa? Mbok menawa ana reruwet ibu bisa ngudari yen to napa peteng pun ibu Bathari Durga iso madhangake Heh Dewasrani. Kowe iki wayahe mangan ya ora mangan, wayahe turu ya ora turu. Janjane sing kok pikir iki apa matura nggih bocah bagus. Nuwun nggih Kanjeng Ibu, matur nuwun. Wekdal sakmangke kula mboten menggalih babakan napa-napa jernyatanipun. Jernyatanipun bondo donya kula matumpuk-tumpuk. Derajat kang sarta pangkat inggih boten nguci wani nanging emanipun dereng jangkep gesang kula gesangipun pun Dewasrani bilih kula dereng gadah panodya ingkang saged ndampingi gesangipun kang putra pun Dewasrani ing Tunggul Malaya Kanjeng Ibu. Tobat. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara arep rabi dadak bingung ki ngopo Dewasrani? Kowe ki ora kurang samukawise. Dasare kowe ki ratu sugih, ratu kondang bondo ya pirang-pirang. Wong wedok kok karo Dewasrani ki ngintili tak omongi. Mara diage cah wedok ngendi jenenge sapa? Matura ibumu. Pun ibu kang bakal saguh nglamarake. Kowe njaluk cah wedok sing model piye, ha? Cah wedok seleramu sing model piye? Sing gedhe, sing ramping ning linet, sing bokonge gedhe sisih. Ayo, matura Dewasrani, matura. Ibu. Baris kures bloko suta, blak kutang terus terang. Ingkang kula gadang-gadang ratri pantara siang. Menika sanes wanodya limrah nanging ngemungaken wujudipun Hapsari utawi widodari. Dewasrani, apa kowe lali? Apa kowe lali?
bapakmu iki panguwasa kayangan, pukulun Bathara Guru. Nudinga wae Dewasrani, nudinga. Tartamtu keturutan napa kang kok kepengenake Dewasrani? Nggih. Kanjeng Ibu mugi kawuningan. Boten asanes ingkang saged nyenggol bedoring kalbu. Nuwun inggih widodari swarga dahana atmajanipun pun pukulun Bathara Brahma nenggih pun Dresanala Kanjeng Ibu. Piye balenana ucapku Dewasrani? Dadi rasane pun ibu Slendra kang dadi jiwane ibumu. Aja ngawur kowe Dewasrani, aja ngawur. Widodari kayangan kuwi akeh, kenang apa kok kowe milih sing duwe bojo iki ngopo? Dresanala ki wis kawengkuing kakung, Dresanala ki wis duwe bojo, paham apa ora kowe sijo, kowe mudeng apa ora? Nanging Kanjeng Ibu, ati kula menika sampun boten kenging dipun goroi bilih kula tresna kalian si Dresanala Kanjeng Ibu. Kowe iki nyawango githokmu Dewasrani, kowe iki nyawango githokmu. Bojone Dresanala ki sapa? Panengah Pandhawa kekasih Raden Janaka, ambak kowe iki ratu, ning kowe iki ratu cilik. Beda karo si Janaka, Nadyan to mung satriya ning satriya kondang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya. Duwe gelar lelananging jagat lancuring Madyapada. Kowe iki karo Janaka pedhot, ngerti ora? Kalah sekabehe, Aja nekat kowe. Timbang lara atimu tak omong isih aja nekat. Boten Kanjeng Ibu, boten. Sampun bunder tekad kula, sampun golong gilik niat kang sarta sedya kula. Anggen kula tresnani sipun Dresanala. Kepara menawi kula boten kelakon sesandingan kalian putri swarga dahana pun Dresanala, kula entengaken pejah kula. Aja, aja. Dewasrani ya. Ana tetembungan anak polah wong tuwa uga melu kepradah. Yen ngono pun ibu kang bakal mbudidaya kang sarta ibu kang bakal ngreka daya Dewasrani. Aku bakal sowan marang bapakmu Bathara Guru, pun ibu kang bakal motah supaya kowe bisa jejodohan kelawan si Dresanala. Lho nggih. Menawi mekaten ngaturaken panuwun dumateng Kanjeng Ibu Bathari Durga. Didom gaweane yen pancen mangkono, liripun kados pundi Kanjeng Ibu? Aku bakal sowan marang bapakmu Bathara Guru wadya balamu saka negara Tunjung Malaya supaya mudhun ing Madyapada goleki panengah Pandhawa sing jenenge si Janaka.
bakal luwih gampang anggonmu dedaupan kelawan Sidresanala. Nggih, sendika ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Ngejukna Bantala, ngejukna lemah. Supaya apa kang dadi niat kang sarta tekadmu bisa kasembadan nek Dewa Srani. Prabu Kala Durgangsa saka negara Tunjung Langkapan.
Rumah mayun sang yaksendra gora rupa mangesos kadyangen pangsempal kaprapal selo-selo kaplasa satulung mayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara iki abdi reh-rehan saka negara Tunjung Malaya ora pangling kowe ratu ing negara Tunjung Langkaban dene jejulukmu Prabu Kala Durgangsa. Kanjeng Dewa jimat pepundhen kula donya prating dalan. Sinuwun Dewa Srani ingkang amiji kang abdi kula pun Kala Durgangsa. Kula jumadhong dawuh wonten wigatos ingkang pundi dene wanter animbali kula Kala Durgangsa saking negari kula Tunjung Langkaban. Menawi wonten perlu kula arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentahing sabda jengandika pun sinuwun Dewa Srani ya. Kala Durgangsa ya. Dina sakmengko aku nimbali marang kowe awit ana jejiban kang ora enteng kang bakal ndak sampirake ana pundak kiwa kang sarta pundak tengenmu. Wajiban menapa ingkang kedah kula sanggul. Dina iki lumarapa, dina iki tumedhaka. Ana ing Madyapada saperlu nemoni panengah Pandhawa sing jenenge Janaka Arjuna. Yen wis ketemu karo panengah Pandhawa satriya ing Madukara, Janaka Arjuna rasa dadak kesuwen.
dandanen tangane srimpung sikile bacok gulune menapa dosa Kang Sarta kalepatanipun panengah pandha satriya Madukara kala wau sinuwun sumurupa kala Durgangsa ing ripalungguhan iki aku gandrung kayungyun gandrung kepati-pati karo Wanodya saka ing swarga dahana atmajane pukulun Bathara Brahma kang sesilih Dewi Dresanala rina pantaraning wengi ora ana sing tak penggalih ora ana sing tak gagas kanthi kandas saka lebeting tyas ora ana sing tak gonta nganti cetha ning nala ora ana sing tak teliti nganti permati nganti tekan jroning ati kejaba mung Dewi Dresanala kamangka Dewi Dresanala kuwi wis winengku ing Raden Janakamula aku nimbali marang kowe gandeng madya balamu 1000 bakal weh gampang dalanku bakal weh gampang saranaku anggonku bakal sesandingan Kang Sarta dedaupan karo kusumaning ayu Dewi Dresanala yen Janaka wis tumekaning pati yen Arjuna wis tumekaning pralaya nggih ngestakaken dawuh kula ingkang sagah jumangkah Kang Sarta sagahku mrembyah nyirnakaken satriya Pandhawa ingkang kekasih Raden Janaka kala wau. Bagus. Pilih ana prajurit sing atos balunge sing kandel kulite. Waton lanang nyekel gaman. Lading pangirsing daging bathok wadahe getih. Budalna kirap no Kang Sarta kepiyakna wadyabala saka negara Tunjung Langkaban budala kanthi cara lumaris aja nganti tundha Bima bidal dinten napa ora ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak budal dina iki kowe Aratu Tunjung Langkaban Prabu Kala Durgangsa
Awas. Awas. Jaya. Jaya. Hop. Hei, hei, hei. Oh. Ya.